Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Bislamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qabul bijahi sayyid rasul wa ala hadrati muratib hadal kitab Syekhul Imam Syarafin Yahya Nawawi Syekh Muhammad bin Abdullah Ar-Rujidani Ad-Damyati ila Sayyidi Al-Habib Umar Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhususan lahadrati Abu Yahya Masjid Dahlan wa ila jami walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhawil habuki alaina wa ila hadrati Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsalis an Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul bunyal islamu ala khamsin syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sholati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa saumi ramadhana. Rawahul Bukhari wa Muslim. Para jamaah majelis istighosah Gubuk Bambu rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini tanggal pinten sama gini 23 Agustus 2020 bertepatan dengan tanggal dalam Kamis, Jumat, Sabtu tanggal 4 nih 4 atau masuk tanggal 5 Muharram 1442 Hijriah. Alhamdulillah kita dipertemukan kembali oleh Allah SWT masih dalam kondisi sehat walafiat, memegang teguh keimanan, keislaman dalam diri kita masing-masing. Diberi kesempatan oleh Allah SWT untuk memperdalam ilmu agama, untuk mengenal lebih jauh syariat ajaran agama Islam lewat hadis-hadisnya Rasulullah SAW. Mugi-mugi sedaya ikhtiar yang kita lakukan sampai pada malam hari ini dicatat oleh Allah sebagai amalan sholihan makbulah, amal baik yang diterima oleh Allah. Dan semoga kita semuanya dijadikan hambanya Allah, dijadikan umatnya Rasulullah yang sanggup membanggakan hati beliau, sehingga nantinya kita pantas untuk meminta mendapatkan syafaat beliau di hari kiamat. Allahumma amin. Para jamaah ingkang minulya, hadis ketiga yang kita bacakan, kita perdengarkan di awal ini tadi. Yang pertama, hadis ini diriwayatkan dari sahabat Abdullah bin Umar atau putranya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Sehubungan dengan hal itu, ketika kita menyebutkan nama-nama sahabat, termasuk bentuk takdim kita, bentuk pengagungan kita kepada beliau-beliau adalah dengan menambahkan ucapan radhiyallahu an. Siapapun sahabat tersebut, karena sahabat ini merupakan sosok-sosok manusia pilihan yang dipilih untuk menemani, untuk berjuang hidup bersama Rasulullah SAW. Karena itu Rasulullah menyampaikan khairul quruni qarni, sebaik-baik zaman adalah zamanku, artinya zamannya para sahabat. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian zaman setelahnya yaitu zaman tabi'in. Tsummal ladzina yalunahum, kemudian zaman setelahnya yaitu zamannya tabi'in. Dan merupakan akidah ahlu sunnah wal jamaah adalah bagaimana kita
cinta, hormat, takdim kepada Rasulullah, kepada keluarga beliau, termasuk kepada sahabat-sahabat beliau, ya, radhiyallahu anhum ajmain. Sampai Rasulullah pernah menegur sahabat yang bersolawat untuk Rasulullah, yang kita tahu bahwasannya sholat itu sendiri merupakan bentuk taat hamba atas perintah Allah, dan tidak ada amalan ibadah yang sejenis dengan sholawat. Amal ibadah lintune, sholat, poso, zakat, haji yang mungkin nanti akan kita bahas di sini, semuanya itu hanya untuk hamba. Berbeda dengan sholawat. Kalau sholawat dengan pun apal dasare innallaha wa malaikatahu yusholluna ala nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersolawat kepada Nabi. Kemudian baru Allah memerintahkan inna ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kalian semuanya atas Rasulullah dan ucapkan salam. Perintah niku wau. Lah hubungan kali solawat niku piyambak. Niku Kanjeng Nabi nanti negor sahabat. Ada sahabat bersolawat kepada Rasulullah tapi solawatnya tidak sempurna nggih. Kayak bahasa-bahasa hadis ngoten selawat garingan. Itu pasar wonten jamaah tahlil garingan. Niki wonten model solawat garingan. Ya napa solawat garingan? Membaca solawat untuk Kanjeng Nabi tapi tidak untuk keluarga dan sahabat. Gampangane maca solawat namung sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tok titik. Kanjeng Nabi negor ojo solawat garingan apa. Terus pun dhisik solawat garingan niku Kanjeng Nabi sampean maca solawat gawe aku tapi gak gawe keluarga karo sahabat. Artinya kalau kita mungkin punya rutinan, punya kebiasaan, punya wiritan solawat ping pinten ngoten seumpami. Alangkah baiknya ketika kemudian minimal satu solawat itu ada untuk keluarga dan sahabat dan keluarga dan sahabat. Terus seumpami jenengan nggadahi wiritan, aku wis pokok lek kate turu maca selawat dhisik ping 100 seumpami. Nama redaksi niku wau sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Pas hitungan ke 100 sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Titik, ngoten tok ben mboten garing pisan. Nelesi niku wau sing sedaya sing 100 niku. Carane ngoten. Tidak harus modele sholawat sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi mboten harus ngoten. Nggih. Niku dirangkai model ngoten setunggal wis teles wis mboten garing malih punan. Niku bahasane ngono. Karena memang Rasulullah sendiri sangat menghormati, sangat bangga ya terhadap hadirnya para sahabat niki wau. Rasulullah bukanlah seorang single fighter, bukan seorang petarung tunggal, bukan seorang pejuang tunggal. Ya, niki memang dibuat seperti itu, ya, dibuat seperti itu. Artinya setiap orang yang berjuang menegakkan ajaran agama ini memang membutuhkan teman, membutuhkan dorongan, membutuhkan dukungan. Dan qadarullah, takdirnya Allah, Allah pasti akan memberikan bantuan itu, akan memberikan teman. Ketika kita niki pingin dados sae, dengan jamaah gobok rata-rata terus kalau pingin tobat terus pingin dados sae, pingin jadi sosok yang lebih baik daripada yang dulu, mesti Allah akan mengirimkan seorang teman kepada kita. Dalam bahasa orang Arab, ini bukan hadis, bukan ucapan ulama. Sodikuka man sodakoka la man sodakoka. Temanmu itu adalah orang yang membenarkanmu, bukan orang yang membenar-benarkanmu. Niku karakter sahabat atau kawan. Artinya kalau kita ada kelirunya mau negor, nah ini kawan sejati. Bukan orang yang selalu membenar-benarkan langkah kita, salah
gak salah wis pokok lek sing nglakoni kancaku wis bener kabeh wis iku wis. Padahal nggih bisa saja keliru. Ini bukan teman yang baik, malah bisa menjerumuskan kita. Membuat kita menjadi sombong, menjadi kita lupa diri. Kita nglakoni ibadah, hebat pancen lek kancaku wae sombong. Kalau kita buat salah, wis ngono iku saking nyamar iku asline saleh arek iku. Padahal nggih kelakuane nggih wonten napa? Mboten gak genahe, nggih mboten negor, mboten ngelingno, mboten ngarani ini yang ndak bener ini. Ya, artinya Allah pasti akan mengirimkan kepada kita teman-teman setia, teman-teman baik yang mengingatkan kita. Walaupun mungkin setiap orang ya berbeda ya, karakter kawannya kan tergantung dari diri kita masing-masing. Mungkin ada orang yang sifat kawan itu ya ndak banyak omongnya, cuma berapa hari kita mungkin tidak kelihatan, biasanya kita ke masjid tidak kelihatan, biasanya kita ikut kegiatan-kegiatan majelis taklim tidak kelihatan. Kadang cuma sekedar nanti rek suwe gak ketok, mengoten tok bahasane, ngilingno mek ngoten tok, mboten sampai qala Rasulullah yang mboten usah. Nggih, bahasane mek sekedar takok, nanti suwe gak ketok, kangen aku balik-balik nang gubuk gak muncul, akhire yo jajane tantekno dhewe, biasane ngentekno bareng awake iki. Terkenal foto-foto tukang ngentekno ne seumpami dhewean aku gak kuat karo sampean. Niki apa kawan-kawan yang apa ya sesuai dengan bagaimana karakter kepribadian kita masing-masing. Itu pasti ada dikasih. Lah Rasulullah sendiri bangga dengan adanya sahabat-sahabat itu. Para nabi dan rasul ada yang membantu. Tidak ada yang sifatnya single fighter, petarung tunggal, itu tidak ada. Nabi Isa punya kaum Hawari. Kaum Hawari, santri-santri Nabi Isa niku disebut Hawariyun. Kalau Rasulullah ya para sahabat itu. Sampai bahasanya Rasulullah kan kalangan sahabat, la tasubbu ashabi. Jangan kalian hina sahabatku. Jangan kalian rendahkan sahabatku. Niki pembelaan Rasulullah terhadap sahabat. Makanya kita akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita tidak diperbolehkan untuk merendahkan, menghina para sahabat siapapun itu. Jangankan sahabat yang terkenal, yang tidak terkenal itu loh, kita tidak boleh merendahkan. Karena Rasulullah dalam satu hadis lain mengatakan, seumpama ada orang di dunia ini yang mengeluarkan harta bendanya untuk berjuang di jalan Allah dengan emas sebesar gunung Uhud. Saya akan ngancek ya mbak, mangketen Google Map, ingat tinggali gunung Uhud niku luasnya seberapa. Niku lek dirupakno emas kabeh milik kita, terus kita sedekahkan kita untuk perjuangan. Ya. Kata Rasulullah, gak iso, tidak bisa membandingi satu dirham yang dikeluarkan oleh sahabat. Satu dirham niku perak Pak. Kalau dinar itu emas ya, uang emas. Satu dirham yang dikeluarkan sahabat itu jauh lebih unggul daripada emas sebesar gunung Uhud yang dikeluarkan oleh selain sahabat. Tabiin, apalagi kita wis pol tewebe niki pinten taun niku 1442 lho Bang. Niku saking hijrahe. Dereng nek ditambah ten Mekah nggih 1455 jadinya. Kan di Mekah kan 13 tahun. Ya, awal munculnya Islam kan di Mekah. Terus di Mekah 13 tahun, hijrah ke Madinah 10 tahun. Perjalanan Rasulullah kan 23 tahun. Ya kan Nabi gak iso bandingi sak dirham. Wala nisfah kata Rasul. Sampai tegesi ojo sak dirham wis separuh dirham. Kalau cekakan panjenengan Pak, sak dirham niku pinten? Nek sak niki nggih. Dirham sak niki. 1 dirham. 1 dirham niku 19,75 rupiah. 4.000 ripis. 4.000 ripis sahabat dibanding emas sak gedene gunung Uhud. Kinten-kinten pinten juta niku. Mboten juta niki nggih. Napa hitungane niku?
Masalah gedene sak gunung Uhud nggih. Mas sampun bayangaken sak gunung Uhud, mas sak meja niki lho pinten? Kira-kira lek diduwiki ngoten wonten kinten 100 juta ngoten. Nggih lebih sak cuwil tok 100 juta nggih. Nah niki lho, niku sak gunung Uhud dibanding 4.000 rupiah dari sahabat. Wala nisfah kata Rasulullah. Ojo 4.000 wis separone 2.000 repis. Makanya Kanjeng Nabi hati-hati lho ojo ngenyek, ojo merendahkan sahabat. Nah, kita ndak ikut alirannya. Wonten aliran-aliran tertentu niku ngenyek sahabat. Apalagi sahabat yang direndahkan ini sahabat utama. Urutannya nomor 1 dan 2. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Wah niki bahaya kita sampun tumut-tumut niku pun ndak wonten aliran model-model ngoten. Wis ini bariun minhum. Ini baru nika wis aku cul aku, gak melo-melo aku. Nggih. Niki lek gak melo-melo aku gak setuju ya gak melo-melo gak mek kancan tok kanca ngopi gak sepurane sing akeh wis golek slamete aku nggih cok gara-gara sampean terus Gusti Allah gak terima terus memberikan adabnya bahasanya Allah dalam Al-Qur'an ketika Allah mengadab satu kaum mengadab satu kelompok masyarakat niki sedaya kenging jadi jangan dianggap perbuatan maksiat perbuatan dosa itu nanti menimpa pelakunya saja. Enggak, semuanya kena, termasuk orang soleh di tempat itu ya kena. Awan, aku mek konco ngopi nih doa ya nggih saged kenging. Nah, panggih sing model-model ngoten, waduh sepurane cak liyane lu sampean niki gak serawung mbek ya serawung bisnis tapi lek modele sampean ngono sepurane sing akeh aku. Kita harus berani tegas ngoten. Nggih. Engko lek aku ngono kok relasi bisnis saya berkurang, keuntungan saya berkurang, berkurang. Mboten percaya kula. Sing gadan dunya niki lho Gusti Allah kok bingung. Kula nggak ada rencang ngoten wani tinggal, bapak tinggal gak ngurus. Lho sampean lek ninggal tak gepuki tarung ae padha-padha. Wani wis teklekan. Wah aku dempal boloku akeh gak ngurus, boloku ya akeh. Sopo malaikat boloku bingung. Padha-padha maluke Gusti Allah. Ya. Iki napa kalau terus nyinggung, waduh Gusudin boleh malaikat mboten ngoten maksudnya nggih. Dibolo malaikat gara-gara kita membela haknya Rasulullah. Ngono iki sahabate Kanjeng Nabi ya. Kanjeng Nabi niku nate dilarani, Pak. Waktu ten Thaif niku kan dibalangi watu sampai apa napa niki? Suku sing wingking napa? Batan betisnya atau tungkaknya ini berdarah kena batu ya niki malaikat Jibril langsung ujuk-ujuk rawuh biasane rawuhe tenang santai ini mau dadak rawuh wonten napa lek Jibril kok tiba-tiba rawuh kula niki napa nembih anak buah kula apa malaikat yang menjaga Gunung Qaf lah sawab Gunung Qaf namanya. Niki nembih badhe izin ten Gusti Allah. Liwat kula, alekane pimpinane malaikat. Pegel jenengan dikotenaken pegel gunung niki kajeng diwalik ten penduduk Thaif. Gak trimo, jenengan dikotenaken. Terus lho saya tak lapor sik aku, sakjane lapor nang lek bahasane Gusti Allah lho sak karepe Nabi Muhammad iya ya diwalik. Tapi apa jawaban Rasulullah? Saking welase ten umat. Ojo lek Thaif gak gelem nrimo dakwahku, ya semoga-moga anak turune sing nrimo. Insyaallah Pak. Dilarani kados ngoten lho Kanjeng Nabi, lek gak iso nang bapake, semoga-moga anak turune, anak putune sing iso nrimo. Dan itu terjadi. Sampai saat ini salah satu tempat yang nopo cintanya kepada Rasulullah dan wilayah Saudi mereka sing tradisi aswaja jangan pingin mados di Saudi sing ono tahlilan ono tibaan ono manakiban kan patos Thaif nemen niku nggih terus niku dungane Kanjeng Nabi niku wau nemen mriko niki hebat malaikat mboten trimo ngoten jadi kita membela haknya Rasulullah pun napa kok jebus mriku wau kula niki napa niki karena perawi hadis Sayyidina
Sayyidina Abdullah bin Umar ketika menyebutkan nama sahabat hendaknya kita tambah dengan radhiyallahu anhum yang maknanya semoga Allah meridhoi mereka semuanya. Lah kalau yang kita sebutkan sahabat niku ayah, anak dan ayah kan biasa disebutaken bin, wonten bene ngoten kan nggih. Umar, Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Al-Khattab niku berarti ayahnya. Radhiyallahu anhu, hu niku satu. Karena memang yang Islam hanya Sayyidina Umar, abahnya ndak. Tapi kalau niki sahabat Abdullah bin Umar dua-duanya Islam, maka radhiyallahu anhuma. Nah, disebutkan kan dua orang anhuma. Langkung saya ini ngoten kalau kita sebutkan, nah kita kan menyebutkan yang kita maksud anaknya, cuma kan mesti digandengno Sayyidina Abdullah putrane Sayyidina Umar. Maka alangkah baiknya kita radhiyallahu anhuma. Nggih sak kersa sing pundi mawon niku nggih bener ya, bener bisa dibenarkan. Dua-duanya benarkan baik dalam bentuk tunggal radhiyallahu anhu hu atau huma. Huma itu maknanya dua, ya mereka berdua. Lajeng biografi dari sahabat ini Sayyidina Abdullah bin Umar niki masuk Islam di Mekah bersama ayahnya ketika beliau masih kecil. Kemudian hijrah menuju Madinah dan beliau termasuk orang yang sahabat yang alim ya. Sahabat termasuk di antara sahabat-sahabat yang alim sing patuh kepada syariat, patuh kepada Allah dan Rasulnya, wa zuhaduhum dan sahabat yang zuhud. Beliau terkenal dengan alimnya, terkenal dengan takwanya, terkenal dengan zuhudnya. Di antara bentuk ketakwaan manute ibadahe diterangkan kitab niki hajja sittina hajjatan. Hajine pun ping swidak Pak. Haji ping swidak. Wa tamaro umrohnya alfa umrotin 1000. Ya napa kula bayangno umroh ping 1000 iku ya apa ya? Nggih saged mawon asline. Maksudnya pun mungkin biasanya mungkin kita jamaah haji seumpama setelah umroh wajib kemudian wonten jamaah sing modeling ngoten titik pun semerap dalan ngoten dijak Gus Safa wis numpak niki moro-moro budal dhewe. Umroh kan ngoten tok sebenarnya. Kita menuju mikot terus mengambil ihram umroh, niat ihram umroh, kemudian ten pundi? Ten Masjidil Haram, tawaf, sa'i, mantun selesai men niku tok. Carane umroh kan ngoten tok. Ten mikot itu batas pengambilan napa niat ihram sambil persiapan apakah pakai baju ihram atau tidak. Mereka terus ya siram-siram ya sholat sunnah ihram sambil pakaian ihram niat aku niat joko ihram umroh saking tempat niku terus berangkat ke Masjidil Haram. Tawaf muter ping 7 sa'i mantun selesai. Oh saya kuat budal maneh nggih saged mawon nggih. Napa kiat Gus lha sing maringi kiat Gusti Allah kok bingung. Nggih. Normale ten mriki lho nggih basane nggih. Ini persiapan kita kan mboten semerap moro-moro terus mireng-mireng November niki pun mulai buka umroh soalnya kan mboten semerap moro-moro terus Pak Breng moro-moro gak ketok nang ndi lho umroh wis budal dhisik ngono gak ngomong-ngomong wis gak ono wis pun meneng-menengan mawon Gus kula pokok wis berangkat ngono wae. Ngen komendel mawon ya Pak. Kok karep. Wis budal ngono. Kadang-kadang ngoten di Abah Muji wonten mriki. Oh, dereng rau. Abah Muji kalau ingin ngoten, haji kali kula 2017. Dereng kali wulan wis kebel. WA. Gus pangestenipun nggih. Lho, ten pundi panjenengan? Kula sakniki posisi Madinah. Madinah pundi? Nggih Madinah pundi maneh? Mboten Madinah. Madinah nggih Saudi. Lho, berangkat Pak. Nggih umroh niki soalé anu diberangkataken tiyang. Oh, napa? Nah kita tidak tahu, kan itu panggilan ya orang ke Mekah Madinah itu kan panggilannya Allah, Madinah panggilannya Rasulullah, kan kuat cerita nih. Ahmad nih lo tonggone Cak Ahmad nih ya, Devir
Budevir kan nggih. Mboten bayar budal. Nggih, wis gratis ngoten. Kula critakan jenengan rencang kula kak kelas kula ten UIN niku. Nggih sing namine supik kula namine ya Allah, Muzammil. Asmone waduh iki didelok mbek Mas Muzammil kan. Nggih. Namine saya Muzammil, cuma singen ten kampus timbalane obeng. Waduh Muzammil nang obeng iku ya apa ceritane biyen. Nggih celuk-celukan kok sak koncoan ngoten obeng. Terkenal sak kampus, seneng demo ini, seneng demo lah ini. Niku ceritane niku malah mboten umroh, haji niku Pak. Dolen ten kampus mboten wonten kuliah, ten kampus pengin ngopi. Kita mah katok cekak mboten cekak-cekak nemen nggih, ngandhape dengkul ngoten, aral jepitan apa. Lewat kasinten warung wingking ten UIN niku sak mangke lewat depan, lewat gedung rektorat. Waktu niku Pak Imam Suprayogo rektor UIN waktu kuliah niku mandap medal saking gedung rektorat. Buka lawang itu kepanggih Mas Obeng niku. Nggih nimbaline tiang-tiang nggih obeng. Nang di Beng gak kuliah. Mboten Pak, badhe ngopi, mboten wonten jam, badhe ngopi yen wingking. Saya Beng, dulu rene Beng. Napa Pak? Kon gelem haji ya? Jawabane mboten. Guyon mboten ngoten. Nggih. Ngoten niku bahasane Gus Safa, pingin haji, pingin umroh niku mboten sesuatu yang muskil, bukan sesuatu yang perlu ditertawakan. Makanya ketika mboten tawari bahasane. Beng kon gelem kaji ya Beng? Sinten Pak tiang Islam sing mboten purun kaji? Nggih bener jawabane. Jawabane bener. Sinten tiang Islam sing mboten purun kaji? Wong ngeduwapek larane bahasane ngeduwapek demoan niku. Kula sing ngajari demo nggih Mas Obeng niku sing ngene. Ya sing ngene Beng. Mulya pamito matur nang ibumu tahun iki kaji kon. Lho sekedap-sekedap Pak niki saestu niki. Lho iya Beng. Lho yo napa sekedap ceritane genahe yo napa genahe niki. Ngene Beng, aku mau dibel mbek koncoku teko Saudi kono, tiang kerja ten kedutaan Indonesia di Saudi. Memberikan tiket gratis dan akomodasi sak sangune sak gawe oleh-oleh kaji damel 2 orang. Aku ditawari, aku gak iso Beng. Wari wis napa kula wis kepengin mudalno kaji wong loro iki. Wis apa wis ngoten Pak. Sinten keluargane kan? Keluargaku tak beli gak ono sing iso. Sinten pun staf-staf temriku ten kampus kabeh dosen-dosen tak tawari gak ono sing iso. Wari diuber terus aku. Wis pokoke kudu wonten sing budal pun kula pasrah ten jenengan Pak Imam. Bingung ngelu aku wis tak mulai wis tak istirahat. Pokok aku pikiranku mau buka lawang napa gedung rektorat kantor kepala sekolah niku sapa sing ketok pertama ya tak tawari. Lah kae buka ketok awakmu Beng. Gelem kok Kak? Purun. Ya mulai gak usah ngopi. Nggih Pak, wangsul larene Pak. Budal kaji waktu niku. Kula tahun pertama, kula imut waktu. Saya tahun pertama kuliah. Nggih. Are begitu wangsul nggih. Nggih siji ngoten nggih bacane nggih rada sih tapi kula nimbali apa Obeng nggih pacet apa Obeng. Ya Obeng kalau waktu itu bukan semerap namine sinten Muzammil ini insyaallah. Niki bahasa-bahasa yang seperti itu. Lah niki saged mawon yang haji, yang ini panggilan kok. Yang memberikan kekuatan nggih Gusti Allah. Bahasane niku terus Pak Breng budal sampun ngantos ngantem mriku terus Pak Breng terus kali Gus Safa. Pak Breng umroh, waduh kesel kula Gus, kesel temenanan. Sing ngoten, kenyataan itu seperti itu, selalu seperti itu. Nggih. Tapi mari terus jamaah ayo kersa umroh. Monggo pun kali kula. Monggo pun bismillah pun. Budal. Mboten kesel, mboten. Ngomong mboten nggih dados mboten, Pak. Nggih. Kin matur tawaf sa'i. Ya napa wangsul napa? Man wis mumpung mriki. Kula tak budal piyambak nggih. Kiat tok, kiat, nggih kiat. Mbok masuk sepuh model napa? Kiat. Niku kirangan nggih Mekah Madinah niku napa lek tiyang Jawa yoni napa? Punya aura yang kuat untuk seperti itu. Apapun yang kita ucapkan apa niku kedadosan. Nggih. Tiang sing metesek temriko nggih angsal napa? Angsal akibate tiang yang merendahkan diri anu nggih dilayani saestu kali Gusti Allah, wong tamune Gusti Allah. Wonten jamaah sing Gus Safa cerita, waduh metesek. Nggih. Lek dijak dolen tempundi napa dar napa umroh napa terus jak wangsul. Monggo anu, Bah, sareng wangsul pun dalu.
Gampil Gus, kula mangke wangsul piyambak. Semerap Pak, semerap Arema Gus, kula ten pundi sampe tuwek ningali bal-balan dhewe mboten nate kali korwil-korwil. Arema Gus. Niku mesti ilang Pak. Saestu. Tak lu sampe Gus apa bingung nandi wong jam 1 jam 2 bengi kurang teko-teko. Wangsul niku wis kali kukune cepot. Lha apa? Kula bingung Gus mados dalan iki nyasar-nyasar takok karo basa Arabe ganti numpak ya bingung ngomonge. Kula mlampah wis nekat wis golek ngene-ngene sampe niki sandal kula pedhot nopo. Benjenge medal malih. Bah, wangsul sareng. Mboten Gus, piyambak mawon Arema. Mesti jawabane ngoten. Arema Gus, anu dhewekan. Nggo ical malih. Model-model metesek-metesek ngoten niku nggih didamel mboten paring sombong ten mriku. Nggih, basane ngoten. Nah ini dia sakit mawon bahasanya beliau sampai haji. Kalau haji kan memang tiap tahun, berarti kalau 60 kan berarti 60 tahun. Kalau umroh sampai ping 1000. Wa a'taqa alfa raqabah. Beliau memerdekakan budak niku sampai 1000. Wa hamala ala alfi farosin fi sabilillah. Berjuang perang di jalan Allah niku sampai 1000 kuda. Niki mboten nggih pengertian 1000 ngoten mboten mesti dipasaken 1000 hitungan 1000 mboten. Matus saking katahe. Ngoten nggih. Beliau terkenal wis takwa taat. Wa atahu isnani wa isyruna alfi dinarin fi majlisin falam yakum hatta farraqaha. Pernah beliau itu membawa uang dalam satu majelis sebanyak 22.000 dinar. 22.000 dinar. Satu dinar niku 4,25 gram emas. Kalau rupiah dirham dinar, satu dinar berapa rupiah? 48.255. Niki sakniki niki dinar Kuwait nih, dinar Kuwait. Lek dipingno 22.000 dados pinten, Mbak? Wis kathah lah wis pokoke nggih, kathah ngoten tok. Nah, nggih lek hitung-hitungan ya wis katakan nggih pun coba ngecek nih. 48.250 katakan. Kalkulatore pundi? Duh, yup, endi yup kalkulatore yup. Kalkulatore kok gak HP iki. Nih, jenengan sing gak ada kalkulator. 48.250 dikali 22.000 sama dengan 1,061 juta. Titik songo niku pinten, Mbak? Hah? Titik 6 sak juta yo. Titik songo, nule songo. Sak miliar. Sak miliar 61.500.000. Gampangane ngoten. Ten majelis mboto dhuwit sak miliar katakan. Falam yakum hatta farraqaha. Mboten ngadeg kecuali arta niku telas dikekekno nang wong. Sak lungguhan sak miliar. Wah ya apa niki sak lungguhan sak miliar. Wonten Gus ten Indonesia wonten nggih tapi mari ngono coblos saya wonten ngoten tapi niki mboten wonten sing moro-moro ben ngekeki ngoten tok. Ya masyaallah nggih diparingi sugih tapi nggih diparingi loman. Oh niku jaman biyen sok abad wonten. Lho wonten mawon jaman sakniki. Nggih. Buya niku sering cerita lek pas haji umroh terus ten Said Maliki niku. Nggih. Buya ten sawanten Said Maliki niku ningali kali nangis tok. Kadang-kadang terus nyedek ngoten. Nyedek nggih Said Maliki. Apa nyedek? Kula pijeti ya Buya. Ya wis, sikile terus dicek. Buya kali mijeti ngoten.
Mijiti niku nangis. Buya gembeng kali. Nggih masuk kewereng ngoten iki gembeng Buya niku. Gembeng. Apa kok nangis? Mboten Buya. Ngoten tok. Mboten sanjang ten Buya Said Maliki, tapi ten jamaah ten anak. Lah napa Buya kok wedal mijiti nangis? Aku iku ndelok koyok-koyok sembarang dipek dhewe ambek Buya Said Maliki. Wonge gagah, ganteng, keturunane Kanjeng Nabi, ya sugih, ya loman, ya alim, ya kok sembarang kok dipek dhewe kok surgae nggone dipek dhewe. Sembarang, nggih. Macake ngoten. Setiap tamu sinten mawon mboten peduli kiai no, mboten kiai wae jamaah haji lek ten Abu Yasid Muhammad niku sih kan nyantang Gus Malik niku. Disangoni, diparingi kitab, diparingi napa seneng. Nggih. Seneng modal ngoten niku seneng. Nggih. Dan ya masih banyak ya orang-orang seperti itu masih banyak. Ya, kita tidak melihat kepada sekali lagi kalau masalah memberi itu tidak harus jangan melihat kepada nominal. Wah iki akeh pirang juta pirang mboten. Aku duwene dhuwit mek 5.000 mari ngono tak tukokno gorengan entuk luru tapi tak pangan bareng mbek kancaku nggih sami mawon. Anu ngoten. Daripada wis gak pati duwe medhit pisan muangan nyengit-nyengit ngono. Ini sampun dados tiyang medhit. Enggak ada putra ten pondok nggih janjange aja medhit-medhit le. Lek duwe apa-apa iku sing seneng bagi-bagi nang kancae. Yo gak terlalu boros tapi tidak terlalu medhit. Aja seneng mangan dhewe singit-singitan napa. Sing kula ten pondok ngoten wonten lare medhit niku wah sasaran sing ngene, Pak. Nggih. Mantun kiriman terus jajane disingkitno ndek lemari ngoten. Wah, mboten wonten umure lemari niku. Nggih. Mboten wonten sedinten lemarine wis muwalik golong-gomeng ngoten niku. Kok buka gasot padha-padha liyane kale mangan sing duwe gak mangan pisan. Diwalak-walik ngene. Lah sampun ditiru. Sampun terus juga jenengan wali enae ngoten. Niku kula sing ngoten tablek kula ngoten. Ngajari loman rasane ngoten. Niku Sayyidina Abdul bin Umar tiange loman. Wa kana katsiran ma yataqarrabu bima yujibu wa yastahsinuhu min ma'li. Termasuk dalam hubungan harta apa yang beliau lakukan niku membuat sahabat-sahabat lain itu takjub, membuat wah hebat, semuanya mengakui. Walamma arafa ariqauhu minhu dzalika kanu yubiluna ala taati wa yulazimul masjid liya'taqihum. Ketika pembantunya, budak-budaknya semerap, lek sahabat Abdullah bin Umar niku tiange loman, nggih jor-joran lek kadung paring niku. Akhire napa nggih? Bahasane niku caper. Nggih. Bahasane caper. Seneng nang masjid, ibadah dengan harapan, oh, iki budakku sregep iki, wis tak merdekakono wis. Jane ngoten. Faqilallahu innahum yahdaunak. Sayyidina Umar, budak-budake jenengan niki ten masjid sregep ibadah, sregep ngaji. Niku karepe ngakali jenengan nggih, kersane jenengan di mau memerdekakan. Jawaban beliau, man khada'ana billah ihtada'na lah. Ya. Barang siapa yang melakukan tipu daya, ngakali awaan nggih, karena Allah, ya engko Gusti Allah dhewe sing balas. Tenang mawon beliau. Walaupun diakali anu. Ngapunten, kula mboten niat sombong, mboten anu. Nggih damel pelajaran damel nggih damel kula khususipun nggih damel panjenengan piyambak. Ngentang let budi niku sing menangi. Nggih. Buya ya boleh. Buya niku seneng. Kan santri sing manggihi termasuk ra didangu kali Buya. Nggih, mijeti Buya nang ndi anu. Sing lek wonten napa lari sing nglembosi senengane dadi penonton ya apa Bu ya? Wah didukani digebuki sepi temenanan Bu ya, kadung nyewer temenanan kalau dicewer niku sampai kadang-kadang krasa kupingku sik ono amare dicewer Buya. Kadang-kadang Buya lek nyewer mboten ngeten dicekel ngeten diplutir ngeten Pak diplutir kadung lek kerenge modele ngoten. Tapi lek ningali lari sing senengane tandang napa wis meneng-meneng. Kayak itu jajan, nggih. Sampai kundur ngaji apa pian, Bu? Ini sering tuput ngaos. Buya melebet, mulai kok ngaji. Lari pondok niku sing ngasali meneng-meneng, Pak. Klesetan, mboten lan napa-napa. Ketinggal, Buya rawuh, wis umek, Bun. Mbok sapu, mbok lap gayane ngelap kaca. Nang asline mboten asline.
Buya terus. Le, gateku gorengan deh. Ngoten. Seneng ningali tiyang tandang niku seneng. Dan kita sering beritahu Buya niku asline mboten ngoten Buya lari babale. Bahasane Buya ngoten. Baba, wong karepe ngono iku apik. Masih karepe niate napa nggih duniawi, cene dilem Buya, cene diburui, cene wis baba. Kalau eling niku saya teringat satu hadisnya Rasulullah. Pernah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, "Man qata'a roja aman iltaja'a ilaihi qata'allahu roja'ahu." Yang maknanya barang siapa memutus harapan seseorang yang bersandar kepadanya, maka Allah akan memutus harapannya. Wonten tiyang arep-arep sae ten awaan, tapi kita kemudian memutus harapannya. Jangan salahkan ketika suatu saat kita menginginkan sesuatu, mengharapkan sesuatu tidak hasil. Iki pun sering sampai akan Gus Afak niku saksine ngan sing kula mungkin beberapa waktu yang lalu hadir ten acara hallnya Buya di Kidul Dalem. Gus Afak sempat nyinggung cerita niku Buya niku tiange loman, tiange termasuk urusan ngoten niku wau. Pelakunya Gus Afak piyambak. Ala sawab pelakunya niku Gus Afak kali Mas Nonol insyaallah. Jamaah gubuk Mas Nonol Kidul Peken. Ya, Mas Nonol sing nyupiri Buya. Waktu niku Buya badhe ngaos ten pundi, terus Buya ten mobil niku ten tengah, ten ngajeng niku Gus Afak kali Mas Nonol. Sampai ten daerah insyaallah lek mboten ten Hotel Savana ten Sabilillah. Nggih, ten stopan niku. Terus wonten lari ngamen, lari pang. Cek. Ya Buya kan selalu di mobilnya tuh selalu ada uang receh. Ya, untuk ngasih orang minta dikasih orang. Lah waktu niku dipertahaken kali Mas Nonol. Biasane pokok Buya mboten leren ngongkon nek bahasane Buya wis pokoke wis kebiasaan niku gak usah leren dikongkon le, gak pinter-pinteron. Bahasane Buya sing ngoten. Sik le tak istirahat sik engko wis cedhek-cedhek ngen pengajian gugan. Nggih Buya, mulai berangkat wis tentengan pun sare. Sampai mriku Mas Nonol wonten tiyang nyuwun nggih pedhetaken. Lah pas mendet kali Gus Afak dicepeng. Ojo Mas, arek sik enom kuat nyambut gawe njaluk-njaluk. Waktu niku Gus Afak ngoten. Nggih. Niki napa niki kula mlebet ngrasani Gus Afak napa mboten. Lah Gus Afak cerita dhewe awake dhewe ngoten. Damel pelajaran. Nggih. Akhirnya Mas Nonol nggih diculaken mboten sios. Ya, sepurane Mas. Wonten artone. Cuma karena ditahan terus. Angkat-angkat sepurane Mas. Ngali ten mobil belakangnya. Langsung Buya niku napa? Bangun. Cendela dibuka. Waktu niku cendela nggih napa? Ya, mobil Cherry ya geser langsung. Le. Balik lari nih. Mana yang mobil balik. Kali Buya ten arto sing wonten ten kotak niku mboten dipendes dikerawuk kali Buya. Hah? Sing Gus Afak ten ngajeng. Oh, keliru aku iki mau. Buya sik melek tatahan keliru aku tak tahan langsung Gus Afak mendel biasane guyon mendel perjalanan mendel. Buya mate maringaken kerawuk. Ngalih. Sare malih. Sing Gus Afak mendel. Mas Nonol nggih mendel maten-maten iki engko ditukani mesti tengah dalan. Di tengah jalan Buya jawab. Le. Ngono iku awan lak gak ruwali. Mungkin arek iku ya pengin nyambut gawe sing kena. Ya. Mungkin dia omahe duwe keluarga, duwe ibu, duwe adik, duwe wong sing gawe tanggung jawab. Asline pengen nyambut gawe sing kena. Cuma mungkin ya karena ndak punya keahlian, mari ngono wis awake tato tok, mari ngono napa tindikan anu. Lek jaman singan ngoten lak tasik. Nggih, ten perusahaan-perusahaan kan rodok. Lek sakniki kan biasa nggih. Cuma zaman waktu itu kan kados ngoten lak modele susah untuk mencari pekerjaan. Ya asline pengin nyambut gawe cuma ya gak iso-isone wis ngono, tapi duwe tanggung jawab ndek omah. Ngono ya tulang punggung keluarganya isone ngono tok. Awakan omek arek ngekeki ngono tok ae kok angel men. Engko Safak nggih Bu ya. Ngoten tok. Pelajaran, ya, pelajaran. Dan apa yang terjadi pada Buya itu pada Gus Safak sering diceritakan masalah niku
Kula piyambak saking guru kula almarhum Abah Karim Tlaga Mas niku sing pesene ngoten tok, Gus, pokok sampean duwe ana wong njaluk, kekno Gus. Nggih, Pak. Awale kok idahe mek ngoten tok. Sama lek duwe ana wong njaluk, kekno. Duwe niki ndak harus duwe harta apapun yang Anda punya. Bahasanya Abah Karim ngoten, sampean duwe. Lek diterjemahkan ngoten niki bukan kata-kata beliau. Terjemah yang saya pahami, apakah itu harta benda, apakah waktu, ataukah nopo mawon pun yang saya memiliki atau ditipi oleh Gusti Allah terus disuwun tiyang, enggak ada paringaken bahasane Abah Karim ngoten. Nah waktu niku terus diparingi isyarah kula niku. Contoh Gus, sampean contoh ana arek cilik njaluk-njaluk dhuwit ndek prapatan. Sampeyan duwe kekno Gus, aja didelok. Nggih, Bah. Kalau waktu niku kegiatan malam Jumat dulu ikut kegiatan beliau napa? Sholawat kubro, baca sholawat kubro pada maghrib, sampai isya, mantun isya terus tiang-tiang ngoten sing mantun ngopi, rokokan, anu wangsul, ngoten kegiatan malih sholat isya, sholat tasbih, sholat tahajud, sholat nggih ngoten mriku sing enten Tlaga Mas terus pindah ten anu nggih. Kula biyen ngejak Mas Agu napa Mas enten. Waktu niku insyaallah kula kali Mas Agu cuma sepeda sendiri-sendiri. Wangsul sekitar jam 1:30 nih. Wangsul ten Kacuk. Saya ingat betul niku ten perapatan Dieng, Pak. Ten stopan. Lampu merah saya berhenti. Sepi berhenti. Kalau eling jarine Buya iku kokon sing taat ndek ndiae. Lek taat sik ana ndek ngarepe wong taat, kira-kira ndek gak ana wong terus gak taat, kira-kira nang ibadah ya ngono. Bahasane ngoten lek bahasane Buya lek ngajari kula sing ngoten, nggih ten yoga-yogane ten santai ngoten. Lek ana polisi utawa rame wong ketok lampu abang baru mandek. Wah, oh baba masa sepi setengah siji gak ana wong abang mandek kula. Masuk di buri di bel tin wis liwat to kata liwat to kok bingung tantin susu udah lo wingi lak mari ya ono tantin aku tin nggih kula balas tin aku ya duwe tin aku ya apa pamer bel aku ya duwe bel. Ayo mandek. Wonten realita cek. Kula mboten arta mboten sampai sakniki kula mboten arta masuk gak ada dompet. Ten dompet wonten tapi ten sak nggih mesti wonten kula campur ngoten niku wis. Mboten ningali. Lek ningali stopan tok, entos ijo. Kroso, Pak. Antun maringi anak ini ndak pergi saya terasa. Kok gak ngali maritake. Kula tolek larine kali nyekel dhuwit niki. Dhuwit sik cekel ngeten. Waktu niku nggih, insyaallah kali 2.000 waktu niku. Dereng wonten 50.000-an dereng wonten. 100.000 wonten cuma 50.000 waktu itu belum ada. Tahun pinten kula niku. 20.000. Oh, keliru. Kula ngoten. Keliru. Cek. Kalau sing rada cilik. Arel terus lagi larine nrimo guyu ngale. Oh, ijo melampah. Ret. Raya Langsep. Napa SMK Nasional. Nggih. Saking SMA niku kula baru tek eling. Loh, mau Abah Karim ku dawuhe, Gus, sampean lek ana wong njaluk sampean duwe kekno Gus. Contoh ndek perapatan ana arek cilik njaluk sampean duwe dhuwit kekno aja didelok. Lu papat, Pak. Contone kan cara anume papat 4 poin kan nggih. Ndek perapatan Dieng jelas sing njaluk arek cilik. Njaluk dhuwit ecek-ecek maksudnya njaluk dhuwit kan njaluk liyane. Aku duwe kekno aja didelok. Duh, isyarahipun genah. Aku wis tak delok, tak ijoli maneh. Nggih, mboten kok delok tok, kula ijoli. Gara-gara kakean niku wau. Langsung Pak waktu pedal niku kula langsung balik. Keliru aku, balik kula. Putar balik, mboten sampe mergan kula balik. Balik tole nang ndi arek cilik wis babau tak juk 20 tak balik nang areke wis iku hake wis. Tola mboten wonten. Kula muter nang ndi arek. Mas Agung pun wangsul pun sepedaan sareng terus bisa ta mriku. Nang Ayo kalau wangsul Mas Agung ten mriki wonten Mas Agung, wonten Andre, wonten Gus Afak bene sing ten kantor. Nang Dimas cek suwene sampean sepedaan anu. Kula mboten cerita waktu niku. Cuma aku wis nyesel. Ya Allah, gak ketemu. Wis menil aku lak ngaji nang Gading. Mas Gading kula mesti tola-tola mriku. Nang ndi arek sing iki? Kula eling-eling, arek cilik wedok kula eling. Tola-tola. Mboten wonten.
sampai ini sampai saat niki. Dan itu terus terang sangat saya sesali. Senemen nyesele kula. Wis isyarahe pun gena lho nggih. Lek jenengan kira-kira ya napa? Lho niki isyarahe genah lho nggih. Prapatan arek cilik njaluk dhuwit kek ono Gus. Aja didelok. Lah kalau wis jelas wis diteluk sik diijoli niki sing nemen kula gara-gara sing niku. Waduh keliru aku. Ya, bahasanya kita mengambil bahasa ceritanya Buya seperti itu, ceritanya guru saya seperti itu, ya hadisnya Rasulullah seperti tadi. Ketika seorang mengharapkan sesuatu kepadamu, ya jangan kau putus harapannya. Artinya kalau kita mampu untuk memberikan, berikan. Jangan kau putus harapannya. Sepurane ya mana? Lah duwe kekno. Nggih. Niku pun hae. Lah kok ya apa aku butuh sare. Lho urusane Gusti Allah. Ya. Apalagi mohon maaf karena niki hubungane kali cerita sing Sayyidina sinten Abdullah bin Umar niku wau yang budaknya mengharap agar dibebaskan dengan sergepe ten masjid zaman niku. Niki hubungan mangke ten bab sedekah niki. Allah pasti akan mengganti. Minimal diganti 10 kali lipat. Pasti nih. Selama kita betul-betul ikhlas. Semata-mata pados ridane Gusti Allah. Nyun sewu, pados ridane Gusti Allah. Mboten pados ridane makhluk. Bahasa kasare seumpami kita paring wonten tiyang nyuwun terus kita paring matur suwun Pak nggih mugi-mugi dibalas kali pangeran. Atine ngomong kula mboten ngarepno matur suwun jenengan Bu, kula mboten ngarepno matur suwun jenengan Pak, sing kula arepno niku ridane Gusti Allah. Masih jenengan kula paringi terus mencep tok mesem sakmene tok gak ngurus, pokok aku enggak sing tak goleki Gusti Allah dudu sampean niku nggih pancen angel. Tapi lek mboten dilatih luwih angel malih. Nah, niki sedaya butuh latihan kados mekaten niku. Nah, niki pernah seorang soleh niki paring kados ngoten. Mboten dangu. Apa yang diberikan itu kembali tapi napa wonten tiang lewat orang lain. Ada orang lain kemudian memberikan sesuatu. Gampangane wonten tiyang nyuwun terus diparingi 7.000. Mboten dangu. Wonten kepanggih kancane. Kancane wae maringi 8.000. Nggih. Apa iki, Cak? Ya saking aku pengin ngekeki sampean. Ngono ya. Iki koyo ana sing kurang iki. Lho, sampeyan wis tak keki kok. Gak. Soale aku mau maring ngekeki wong 1.000. Janjine Gusti Allah balekno 10 kali lipat. Iki mek 8.000, ana sing kurang iki. Oh iya, iki nyantol nek nggonku 2.000 iki. Aku yakin soalnya mesti Gusti Allah balekno mesti 10 kali lipat. Minim niku bahasane minim. Nggih. Soalnya kamu ngekekno mau ikhlas aku. Aku gak arep-arep apa-apa. Sing tak arep-arep namung ridane Gusti Allah. Niku lek bahasa-bahasa ngoten nggih. Wonten bahasane mriki. Lah niki bahasane niku Sayyidina Abdullah bin Umar, bapak masa wong kate ngakali aku arepane ngono wis bapak tak kei. Wa kana indahu jariyatun yuhibbuha. Beliau punya seorang budak perempuan. Seneng sahabat Abdullah bin Umar niki. Lajeng beliau menyampaikan satu ayat Al-Qur'an surat Ali Imran ayat 92 yang berbunyi lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Engkau tidak mencapai kebaikan sampai engkau meninfakkan, memberikan dari apa-apa yang engkau cintai. Niki nggih wangel, Pak. Tapi nggih saged mawon. Nggih, saged mawon. Ketika beliau menyampaikan ini, beliau pesanjang ten budake wedok niku. Aku seneng nang sampean niki. Karena seneng fathabi fa anti khurrah liwajhillahi taala. Wis, Mbak, sampean tak bebasno. Gak dadi budakku maneh.
Gara-gara Sayyidina Abdullah bin Umar seneng. Summa ankahaha Nafi'an. Kemudian dinikahkan ten Imam Nafi. Imam Nafi niki nggih muridé sahabat Abdullah bin Umar, bekas budaknya. Ya. Dan beliau mengatakan laula anni la a'udzu fi syai'in ja'altuhu lillah lanakahtuha. Seumpama aku iki oleh balekno sesuatu sing tak kekno karena Allah, tak nikahi dhewe budak iku mau. Cuma kan agak oleh balekno njaluk timbang wis gak wis. Wa kana Nafi hadza raqiquhu. Imam Nafi niku budake ya. Iki sami dibebasaken budak laki-laki, budak perempuan, terus sing budak sing perempuan sing disenengi kali sahabat Abdullah bin Umar niku dinikahkan ten budake. Hebat. Ya. Lajeng sahabat Asim sanjang, ya Aba Abdurrahman, fama tantadir antabi, mboten jenengan ngentosi anu disade mawon budake niki wau. Faqala fahalla ma huwa khairun min dzalik. Ono tah sing luwih apik teko iku. Artinya lebih baik dari memerdekakan dan memberikan kepada budak yang lain. Lajeng wonten cerita sanes kados niki mboten bahas hadis niki Pak. Tapi insyaallah wonten pelajaran nih. Kita mengambil pelajaran paling mboten kalau kita tidak bisa meniru, kita mengharap tumbuh kecintaan kita kepada sahabat Abdullah bin Umar. Seneng ten sahabat, seneng ten sinten mawon asline. Sing kita damel jadikan dasarnya itu hadisnya Rasulullah, anta ma'aman ahbabta. Engkau nanti akan dikumpulkan bersama orang yang engkau cintai. Terus awan terus saking cerita-cerita nih, hebat yo sahabat Abdullah bin Umar ku yo ngene yo ibadah yo lomane yo. Terus muncul, wah aku tak ngefan wis. Seneng. Ya harapan kita dikumpulkan bersama beliau. Beliau ten pundi kinten-kinten. Nggih ten surga, Pak. Modele kados ngeten koyok-koyok nggih mboten diodhek neraka niki. Nggih, ibadahe kados ngoten alim anu hebat. Ya cerita-cerita niki. Wonten cerita sanes. Waji'alahu wa huwa maridun biunku di inabin. Ketika beliau sakit, beliau niki nyuwun, aku pingin anggur, aku pingin mangan anggur. Terus dipendetaken anggur. Faja'a miskin, tiba-tiba datang orang miskin. Waqala atuhu iya. Yang nyuwun zaman singen kan nyuwun mboten mesti nyuwun arto, nyuwun harta benda. Sak wonten nih. Anu kula pingin niku kula dereng damel ganjel, dereng maem pinten-pinten dinten dereng anu. Pas sahabat Abdullah bin Umar sakit pingin dahar anggur dipendetaken, terus wonten tiyang nyuwun-nyuwun. Kata beliau, atuh iya. Terus pembantune, kekno wis. Mboten saya dahar. Kepingin, kan bayangan tiyang sakit kepingin makan sesuatu, begitu ditekaaken wonten tiyang nyuwun kekno. Bareng mantun diparingaken medal. Tiyang miskin medal saking daleme Sayyidina Abdullah bin Umar kepanggih tiyang. Ya. Fadha baila insanun fashtarahu minhu. Semerap, tekan di sampean. Tiyang njaluk-njaluk saking daleme sahabat Abdullah bin Umar. Terus lapo sampean? Nggih ten mriku wonten perlu. Mari ngono, niki kula diparingi anggur kali sampean. Iki nggone sahabat Abdullah bin Umar. Nggih, tak tuku. Ditumbas, Pak. Semerap, iki gak dudu sahabat sembarangan niki. Anggure sahabat Abdullah bin Umar. Tak tuku. Piro? Mana? 10.000 ya, 10.000. Hanya orang minta-minta tadi dapat uang 10.000. Nih. Karena angsal arto, boten angsal daharan, sing tiang mantun tumbas niki, entuk anggur ya sahabat Abdurrahman. Ngali, lah aku butuh mangan, ya, tapi entuk duit ya. Wah, podo-podo njaluk ya iso. Tak njaluk mana aku? Wong sik cedhak, balik, Pak. Cuma jawabi ilahi. Tendalami sahabat Abdullah bin Umar karena anggur manten paringaken terus kano anggur liya wonten kula pendetaken nembe disuguhaken tiyang niki dugi malih Abdullah bin Umar dereng anu sahabat kula pengin ya kon kekno kaken malih medal kepanggih tiyang sanes tekan ndi sampean terus apa iki kayak anggur tak tuku malih Pak
Itu 20.000 gara-gara anggur niku. Nggih. Aduh ya. Balik. Niku ngoten terus. Nggih. Ngoten terus sampai tiang sing miskin niku tiang sing melarat dadi sugih gara-gara kedol niku. Ben dikeki didol. Sampai wa arada sa'il ayyarji'a famana'a. Sampai hari kate nggih balik malih. Aku tau wis sampean jak akeh duwe sampean akeh. Aja wis balik. Walau alima Ibnu Umar bidzalik al-ungkut madzako. Dan sahabat Abdullah bin Umar semerap mbok Mas wong iku balik njaluk maneh ya tak kekno maneh mbek aku. Diceritani lho niku wau mantu dengan paringi didol jane Abdullah bin Umar. Lho gak ngurus. Wong njaluk tak kei mbek aku. Gak ngurus makate didol kate apa gak ngurus aku. Mas jenengan mboten dar, Mas aku gak mangan. Baba wong njaluk tak kei, aku duwe kok. Niki hebat Pak. Mboten sekedar hanya memberikan tapi juga beliau bisa orang yang bisa memerangi nafsu. Niku wangel niki Pak. Mas. Nggih kira kula nggih saged ngomong tok sehat nggih. Saged ngomong tok wangel niki. Tapi kok angel wis lek zaman sakniki wonten. Salah satunya yang kita kenal, yang saya tahu dan niku pertama dan terakhir insyaallah mboten kula lampahi. Nggih. Gus Haidar. Nggih. Nggih mugi-mugi Gus Haidar paringi selamat nggih. Paling selamat saged kundur sama kita sih ten India kali ya dereng kundur wis mugi-mugi saged kundur kalian ning Roma ya. Nanti ketika Gus Haidar niki damel sweater imut kula niku damel sweater napa jaket ngoten kajenge wangsul ten daleme umi tasik ten dalem mriki terus saya Mas jakete Mas pantes damel sepedaan saya econ nih damel sepedaan niku Mas jaket napa sweater modal niku. Ini mulai deh, nggih Mas. Saya Mas jakete Mas. Damel sepedaan anget niku. Iya ta? Nggih. Seneng apa ya? Pengen ah? Mboten nggih saking sae ngono to. Ayo wis tak mulai aku salaman nggih. Ngonceng Mbak kula tal. Mboten dangu balik. Mbak kula tok sing balik. Ning Roma balik, melampah. Apa Mbak balik ana sing karya. Ning kali nyepeng sweater. Ya. Apa? PN li teko Mas Haidar. Lho, apa? Mas Haidar kok aja dilem. Pelek dilem dikeki bae. Ngono Mbak ya. Iya, ngono iku model Mas Haidar. Betul-betul beliau tuh pingin mengikuti perilakunya Rasulullah dan para sahabat. Kan mirengaken lek ngaose Gus Haidar pas Jumat pagi. Lek ndonga ya napa? Nggih. Ya Allah, jadikan kami seperti ya apa biasane Ayub sing ngrekam niku. Ya, jadikan kami seperti apa napa iman kami seperti imannya para sahabat, cinta kami ya, jadikan anak-anak kami seperti anak-anaknya sahabat. Pikirane sahabat ngoten tok. Puingin niru niku puingin. Wae bahasane ning Roma aja dilem, lek dilem dikekno. Soale sahabat kados ngoten. Kanjeng Nabi nggih kados ngoten. Kanjeng Nabi nate kejadian ngoten, nggih. Nate diparingi napa semacam syal atau burdah serban ngoten nggih sing saking napa ditenun mboten dijahit napa ngoten pas didamel kali Kanjeng Nabi wonten sahabat ngelem sae Kanjeng Nabi pantes dengan damel ngan niku pantesan damel napa mawon sae iya ta apik ta nggih sae niku iya sik dilut tenono mlebet Pak gantos rasukan sing lawas didamel malih sing anyar diparingaken niku. Kanjeng Nabi ngoten lek dilem dikekno kali Kanjeng Nabi. Nggih. Kan orang lain menganggap wah apik iki cocok kanu wis sampean pek ae. Nggih. Niku ngoten. Wonten artipun orang seperti itu ada. Ya, kalau namung cerita ada ngoten tok. Nggih, ada ngoten. Ngan ngelem Gus anu jase sae boten kula paringaken ta. Waduh akeh demen ya Yub kate mbok kan lem gak lakekno wae aku babau. Sik liyane ayo ngelem sing liyane njaluk. Engko ae. Nggih kita sami-sami latihan Pak nggih. Latihan. Bahasanya kalau orang-orang dulu kita niki kula sekali lagi kula mboten saestu mboten niat pamer, mboten niat nyombongno keluarga kula mboten. Namung damel pelajaran ngoten. Pelajaran dari orang-orang tua kita. Ini Buya kados ngoten. Walaupun kula mboten menangi cuma ceritane tiang kampung Kidul Dalem niku ten ibu-ibu ya Mbak Rukoya
Baru koyah niku kula mboten menangi. Kula mbah kula sing menangi namung Mbah Rohmah mawon. Abah ibu ya kula mboten menangi, abahipun Umi kula mboten menangi, Mbak Syifa. Ya. Cuma ceritane tiang kampung Kidul Dalem punyai Mbah Rukoyah garwane Mbah Dahlan niku dos pundi, tang sepuh-sepuh dos pundi singen menangi Mbah Rukoyah. Oh menangi, ya napa mbah kula sing. Wah masyaallah wonge alus, isinan ngene apik. Roman sopo ae pokoke arek cilik dolen ning ngarep omahe mesti dikei jajan, mesti dikei panganan. Zaman waktu niku sak onoke ndek omah sing iso dipangan. Mbok wonten tempe sak iris terus wonten lare dolinan arek piro le? Lare 6 banyai. Nggih disi 306, Pak. Cilik-cilik sing rata ya sing adil mesti niku. Terus sing lare kampung itu dalan niku seneng lek dolen ndek madrasah iku mesti namanya mesti dikai. Wonten gedang setunggal arek piro? 7. Iris dados 7. Sing adil iki sing rata ya. Ngoten. Niku masyaallah nggih, masyaallah. Terus nggih kalau kita belum bisa seperti paling tidak ketika ada orang meminta niku mawon pun. Lek wonten tiyang nyuwun terus kita enggak ada, nggih alangkah baiknya kita berikan ya semampu kita. Waja'ahu dinaron waja'ahu sa'ilun faqala libnihi. Nanti wonten tiyang nyuwun ten sahabat Abdullah bin Umar itihi dinaron. Kayak ana sak dinar li. Iso sak niki kayak ana 50.000. Kayak ini 50.000, Pak. Wonten tiyang nyuwun 50.000. Falamman sarafa qala lahu ibnuhu, putrane sene Abdullah bin Umar sanjang, "Bah, taqabbalallahu minka ya abata." Muga-muga diterima amale panjenengan, Bah. Jawabnya sahabat Abdullah bin Umar, "Lau alimtu anallaha azza wa jalla taqabbala minni sajdatan wahidatan aw shadaqatan wahidatan bidirhamin wahidin lam yakun ghaibun ahabbu ilayya minal maut." Seumpamane aku ngerti Gusti Allah wis nrimo sujudku sak sujudan utawa sedekah sepisan sak dirham 4.000 ripis diterima mbek Gusti Allah, gak ana perkara sing luwih tak senengi kecuali mati. Pasane beliau ngoten, siap aku mati, pokok aku ro diterima teman mbek Gusti Allah, wis cukup wis sakmene iku cukup. Lah makanya nopo pasane kate sama-sama ndak tahu. Ya kalau kita melakukan satu amal kebaikan ya kita minta diterima saking Gusti Allah. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nggih donga niku mugi-mugi diterami kali ini. Ngoten tok bahasane. Yang kita harapkan saking Gusti Allah. Ya. Lalu beliau mengatakan atadri mimman yataqabbalullah. Le, ero akon. Sapa sing amale ibadah itu ate diterima mbek Gusti Allah iku ero. Beliau menjawab sendiri, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sing diterima iku amale wong-wong sing takwa. Takwa dengan pengertian manut dumateng Gusti Allah. Wong sing manut nang Gusti Allah sembarange bakal diterima mbek Gusti Allah. Hebat. Wa kana yaqul, termasuk dari ucapan beliau, la yusibu abdun syai'an minad dunya illan taqasa min darajatihi indallahi azza wa jalla wa in kana 'alallahi kariman. Seorang hamba tidak tertimpa sesuatu di dunia ya, tidak mendapatkan kebaikan di dunia kecuali derajatnya di akhirat berkurang. Napa maksudnya, Pak? Seandainya dalam kehidupan dunia kita nyambut damel tidak sesuai dengan yang kita harapkan, ya, kita usaha nopo mboten sesuai dengan yang kita inginkan. Gisik kadang digoroi koncone, kadang diakali, kadang wis gak enak, wis niate apik lho padahal ya aku ya kena. Seumpami lagi kita mendapatkan perlakuan yang tidak mengenakkan di dunia ini, apapun itu, sakit napa wis seumpami budine terus wis tak mule kula benjing wangsul wis numpak bobot numpak sepur nggih bayar wis kena gak gandol gak opo dadakno terus seumpami ada perlakuan dari pihak
kereta api moro-moro koyo gak enak, tukang sapu gak enak, kondektore gak enak ya apa lho, aku lho bayar padha-padha kok liyane mesem aku gak diesemi apa. Artinya sesuatu yang kurang ngoten nggih di dunia niki, maka yang di akhirat niki mboten kalong. Beda dengan lek kita pengen sembarang pengen enak-enak di dunia lho, khawatir keenakan sing benjing ten akhirat niku dilongi kali Gusti Allah. Atau sipun apapun yang kita terima dari ketidakenakan dunia, kita kedah yakin oh iki karepe Gusti Allah kaya ngono, insyaallah engko sing bagian di akhirat gak dilongi mbek Gusti Allah. Artinya kita jangan berkecil hati, jangan kemudian putus asa. Nate bahasanya ngeten niki nate. Sayyidah Fatimah, ya Sayyidah Fatimah niki wadul teng Kanjeng Nabi. Bah, tiang-tiang remaja-remaja niki lho. Tiang ekstrim niki enggak ada kalung, enggak ada anting-anting, enggak ada gelang. Lah kula mboten enggak ada napa-napa, Bah. Enggak punya perhiasan. Putrane Kanjeng Nabi sing enggak ada perhiasan niku namung Sayyidah Zainab. Anak pertama. Perhiasan emas. Niku anak pertama. Napa gadane piyambak? Bojoe sugih paling mboten, bojoe malah termasuk di antara mantune Kanjeng Nabi sing paling melarat Sayyidah Zainab. Lah terus kalunge sinten? Kalunge Sayyidah Khadijah. Sing sugih kan Sayyidah Khadijah. Ketika mantu pertama, kalunge Sayyidah Khadijah niku dihadiahaken ten Sayyidah Zainab. Ngandhap-ngandhape mboten enggak ada. Sayyidah Ruqayyah, Sayyidah Ummi Kulsum, ya enggak ada. Sayyidah Fatimah, mbah mboten enggak ada. Lah suatu hari bah kula nggih pengin bah kados tiang-tiang niku napa kalungan ta gelangan ta sing saing. Nih. Temen aku pengin niku. Nggih, Pak. Kanjeng Nabi nggih mboten enggak ada. Badhe tumbas mboten enggak ada. Nggih mboten purun nyuwun ten sahabat. Sahabat wonten sing dagang emas perak mboten purun nyuwun. Nyuwun ten sinten? Ten Gusti Allah. Nggih. Ya Allah, Fatimah pengin mas-masan Gusti. Wahire ten kita wonten keterangan cerita nih. Saking langit niku mudhun timba, Pak. Nggih. Iki Nabi sing nyuwun niki. Lah wong sahabat lho saged kados ngoten. Nggih. Kan wonten sahabat sing ahli napa karomahnya niku perairan, nggih, menteri perairan. Tiang estri wonten, tiang jaler wonten. Lek ngelak ngoten niku sahabat-sahabat lintu ten sanjeten ibu niki. Bu, ngelak dangu mboten udan napa niki damel tanduran anu. Nyuwun tok. Ya Allah, nyuwun tuya Gusti, saking langit ngundur. Sut, sak ember ngoten niku. Wonten tuya. Dipendhet sepinten mawon mboten kalong. Niki sahabat padahal. Napa malih Kanjeng Nabi. Matur Gusti. Fatimah pengin mas-masan Gusti. Sut, sak ember mas-masan. Wonten kalung, wonten ali-ali, wonten macam-macam. Wis Fatimah njukuo. Mendet setunggal. Gak kurang ah, mendet kalung setunggal. Ali-ali beke anting-anting. Mboten Pak niki mawon sampun cekap. Nggih mboten kemaruk Pak putrane Kanjeng Nabi. Kesempatan niki mboten nggih. Niki mawon Pak, niki mawon sungkan kula niki mawon. Gak apa-apa Fatimah lek kate njuku. Tapi lek peyan njuku ya engko nikmate sing ndek kono ya dilongi. Napa saya Fatimah? Lah lek ngoten Pak nggih mboten siyos mawon. Lho gak apa-apa siji ku juga mboten siyos mawon. Dilongi ndek kono rugi kula mboten siyos. Bahkan temen iki. Nggih Pak mboten siyos. Nggih pun Gusti mboten siyos, Gusti nggih balik punan. Wis sak umur urip mboten enggak ada. Nggih. Jenengan sing nggih Gus kula bojo kula mboten enggak ada mas-masan, mbak tok niku sak keluarga sampeyan. Nggih sampun kuwatir. Lek jenengan taat, bojone nggih taat, insyaallah temriko pun disiapaken. Nggih. Sampun berkecil hati. Lah temriko mangkil mboten saged disate Gus lho, kok pikirane dodolan emas ta Pak. Nikmate niki lho sing. Intinya kenikmatan di dunia niki nggih kenikmatan semu, kenikmatan sementara. Ya kita mendapatkan nikmat kita syukur. Ketika tidak mendapatkan nikmat, mendapatkan bala, cobaan, sakit, disatru wong, dilono wong, dibisui wong anu wis. Alhamdulillah wis ngono iku pancen. Wis niki diterima mawon. Niku mangki lek ten bahasan
Tasawuf sudah kita singgung yang dulu, niki jenengan pun masuk ten kelas ridho. Niki dhuwur lho tingkatane ridho niki, Pak. Nggih, ridho sembarang wis babah wis apa. Wis takdir Gusti Allah ngono wis babah dilokno wong. Wong sepedaan nyelip moro-moro dadak potong jalan wis emosi pin misui pin nguber pinginan wis. Ya wis ngono wis. Mungkin biyen aku ngono wong. Bahasane ngoten mawon nggih. Mungkin aku ben tau ngono wong. Nggih. Lek kula lho Pak nggih, lek jenengan mboten semerap kula. Nggih. Kula singen lek wonten tiyang nyelip terus set dipotongnya ten kula uber lek singen. Minimal tak pisui minimal ngoten lek singen. Oh, gak iso sepedaan, sip nembak ngoten ono-ontene barang. Ya. Bahasa niki set tek. Oh, biyen aku tau ngono wong paling sebab wis guys. Nggih. Dalam bahasa tasawuf kita berusaha untuk melatih salamatus sodr. Salamatus sodr niku gampang legowo, ngoten lho nggih. Gampang legowo. Wis saya ngono wis gampang legowo. Tak ngapura wis. Lapo kok sampean ngapura iki mestine sampean gak wis. Muga-muga aku ngapura ngene muga-muga meneh di ngapura mbek Gusti Allah. Niku tok. Nggih. Sekali lagi niki sedaya kita butuh latihan. Sulit akan semakin sulit kalau kita tidak mau melakukan, tidak mau niat. Guys koyo wangel iki kelas wali, kelas sahabat. Selama enggak ada pikiran ngoten. Bahasa yang sering disampaikan oleh Buya bukan hadis, ucapan ulama niki. Kata Syekh Mustafa Lutfi Al-Manfaluti, beliau mengatakan la yata'akhkhar man aradat taqadduma wa la yataqaddam man aradat ta'akhkhura. Tidak akan pernah maju orang yang punya pikiran mundur dan tidak akan pernah mundur orang yang punya pikiran maju. Terakhir sehubungan dengan apa yang disampaikan oleh Syekh Mustafa Lutfi Al-Manfaluti, beberapa waktu yang lalu saya bertemu dengan alumni pondok mriki ten Batu mriko. Masya Allah. Dikenal kali Ibu Elaripang, Pak. Alumni mriki, Ibu Elaripang, ngarani Ibu Elaripang. Ibu Elaripang yen apa Laripang sepindah mboten. Ngerumat Laripang ten Batu. Laripang sak Batu dirumat kalian iki mantun maghrib ngaji ten mbak-mbak alumni kacau mriki, alumni pondok Estri. Nggih. Nggih, kalau nyinggung Mbak sampean padahal ya kaya ngono. Kehidupan sampean kaya ngono. Rondo sudah bisa 8 tahun yang lalu insya Allah pisah dengan suaminya, punya anak, tidak punya pekerjaan, tidak punya tempat tinggal. Sakniki kerjane nggih lek mboten mulang sonten mulang ngaji arek-arek, mantun maghrib mulang ngaji arek pang. Bentintene dari pagi ke sore niku nggih sak wontene kadang kengken mijet nggih mijet, kengken umbah-umbah tanggoe nggih umbah-umbah, nggih serabutan. Tapi ngaji arek pang, mungkin matur ngaji diparingi dahar lari pang nih. Nggih. Sangke mangan apa, Mbak? Nggih sak wontene iku wonten sego karak kali kecap, nggih sego karak kali kecap. Purun lah, lari pang ngoten kalah lari pondok mawon lek mangane mawon. Hebat wis pokok sing gelem untal enggak gelem ya tinggalan ngoten tok. Barele rada koboi ngoten Mbak niku. Kalau tak singgung lah iya. Mulai kapan sampean nggih mulai singen alhamdulillah Gus mulai singen. Lah iya dengan kondisi sampean koyo ngono, gampangane dari sisi ekonomi, dari sisi nopo, dukungan nopo, ndak ada nane. Tapi sampean gelem ngrumat arek cilik, mulang ngaji, sampean gelem ngrumat arek pang sing arek sing anu. Apa motive sampean, Mbak? Alasane sampean apa? Tujuane sampean apa? Kula tangot ngono iki. Jawabane kula lek mikir kurang kula Gus. Mikir kelemahan kula, aku iki rondo, duwe tanggungan anak, mari ngono gak duwe omah, gak duwe penggawean, gak duwe. Kula lek mikir niku, mboten maju-maju kula, Gus. Ketika saya mendapatkan musibah seperti kula mikir, aku sing duwe apa? Aku sing iso apa? Tak eling-eling, oh aku biyen di pondok, di kacuk, yos belajar fasolatan, iso alif bata, iso fatihah. Oh, aku duwe iku. Isi ki wis tak gawe wis. Mari ngoten, nggih mulang ngoten. Kula waduh hebat. Kula mboten saged niru. Kula piyambak lho dereng saged niru, Pak. Hebat nggih. Kula
mengambil pelajaran, wah hebat iki kelas wis bunyai asline. Mak wis hebat Pak, dengan segala keterbatasannya tapi masih mau maju. Aku isone apa, iso ku ngene iki wis tak gawe wis. Aku tak goleki ridane Gusti Allah, teko iki ya iki wis. Niki lho. Artinya monggo kita niki nggadahi pikiran maju terlepas bagaimanapun kondisi kita, kondisi amal ibadah kita, keimanan kita, nopo mawon yang berhubungan dengan kita wis. Ngene kok lek mikir kurangi mboten maju-maju. Wis bismillah wis. Gusti Allah sampun paring hidayah ten kita sedaya. Sampun paring taufik niku larang regane. Sampun paring iman niku larang regane. Ini yang kita punya, ya kita manfaatkan sebaik-baiknya. Wis mugi-mugi saking napa niki. Napa? Mukadimah pirang jam yo kami. Ngosek sak jam 20 menit, dereng 2 jam. Terus saya kena 2 jam mana. Sampun kula sing klepek-klepek. Salah kan kopi ini salah lho. Ngene sik mikir kopi. Mari cerita, wah iku mbak iku mau kan apa-apa gelem budal kan kopi protes anak-anaknya. Wis mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi amal saya ini para jamaah. Mboten kula mboten nyuruh ngopi, mboten ngaten sampun mboten goyan-goyan. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu membimbing kita semuanya, selalu menjaga iman Islam kita semuanya, paring taufik hidayah kita dan keluarga kita masing-masing, paring umur, ilmu, rizki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah ala hadhin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Ya kana udah ya kana saya mekaten ingkang saged kula sampaikan nyuwun agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.